Assalamualaikum. Iki wis suwi gak ngonten mergawe be. Soale apa? Soale iki ya wis suwi mergawene ku libur, wayahe liburan sekolah. Setelah iki lek wis mulai podo masuk sekolah, insya Allah ya bungkusi terus. Senajan sithik-sithik tetep bungkusi. Lek iki aku bungkusi magor. Magor iku padha karo makroni cuma rada cilik. Lek masalah rasane ya hampir sama. Iki aku bungkusi magor putihan sing dibumbu mok asin tok ya, Bes. Karo dibonusi saus tomat. Magor putih iki lek bungkusi iku carane berbeda-beda. Ana sing magore dilebokno dhisik lagi dikai saos. Lah kene aku iki saose tak delengone meja, tak serok langsung bareng karo magore iku mau. Dadi langsung mlebu nang jero plastik karek nambahi apa karek nambahi cape iku mau. Dan setiap aku ngonten bungkusi kayak ngene iku pasti banyak pertanyaan tentang elemen. Kadang ono sing komen, "Mbak opo gak kesetrum Mbak nganggo listrik iku?" Selagi ya, Bes, kabele iku gak ono sing bolong, kabel iku aman, insya Allah gak ngarah nyetrum. Biasa lek nyetrum iku kadang kabel iku bolong sithik ngono iku ndret ngono tok nyetrume. Oh enggak kok nemen. Dan wis oleh rongsak bungkusi, kita melanjutkan ngepaki dhisik. Wis koyo biasane, ngepakine iku mang sak pake isine 10. Lah ndek kene iku dikei expired ya, Bes. Kertas cilik iku tulisan expired te. Dan ndek kene iku gak di staples tapi diisolasi. Iki sing aku mergawe nang ngene ngarep omahku, Bes. Beda karo sing mergawe olehku ndek omah iku mau. Sing ndek omah iku kan di staples. Nah iki diisolasi. Ya podo-podo rapine. Lagi mau wis oleh 5 tumpuk, kita lanjut mengiket dhisik. Ditotot, diteken tapi ojo nemen-nemen nek neken. Lek terlalu nemen iku engko ya magore remuk, ora sida ditali. Nek iki ditali, diubetno, diiringno, dimuterno meneh ya ben kenceng. Lek gak diuter-uterno koyo ngono iku engko lek dicangking ku wis brodol. Dadi lek diuterno koyo ngene insyaallah aman.